Aduh. Aku ngene iki rasane kudu pengen meteng aku, Mas. Anu, rahimu anget. Rahimku ki rasane mak gronjal jenengan demek to Kang Mas niki lho. Ya ampun. Anake panjenengan mak gronjal. Wong Kang Mas. Lah iki lho, musike iki lho. Wilujeng dalu Mbak Yu. Alah melengos. Ya ampun perawan cantik turun dari kahyangan. Alah. Wilujeng dalu selamat malam good night. Wilujeng dalu Kang Mas. Suarane alus. Widih jan. Sadua tes. Gimana setelan mic-nya Astabrata kurang apa? Kurang sedikit. Apa bass apa triple? Tambahi Mas, kurang banter Mas. Tambahi Mas. Kaplok jejeg kowe engko. Lalu ngapunten Mas, iki tukang sane kurang ajar. Kurang ajar, Mbak. Masa suaraku ayune kaya ngene kok diwehi bas. Banter ki kakean nyepelekne. Nyepelekne banget rumah sama aku ki lanang apa piye? Lah iya, wong ayune dandan wiwit subuh ngono kok. Ora Mas, sampe sore Mas. Oh, wit sore ya. Piye to Mas kok kleru? Selamat malam Mbak Mano. Sugeng dalu Kang Mas. Aduh. Alhamdulillah salaman riyin. Aduh. Nggih. Panjenengan sehat Kang Mas? Jane nyapa? Kaya padha lanange kok ya. Aku mesti lek disedot. Ora ya. kowe sing nyedot. Wong pitik roh lanang wedoke kok. Lah sampean apa pitik? Sampean pitik apa wong? Wong no. Lah ya roh lanang wedoke. Roh, heeh. Sampean roh aku? Roh. Lanang apa wedok? Wedok. Lah iya. Ini salim sih. Salaman sih. Ya alhamdulillah pripun kabare Kang? Alhamdulillah. Sok mau kok sok. Lho tiana Mas. Ayah barok. Anakmu merkosa banci. Iso direnggut keperjakaanku lho. Mas, apa? nek sik susuku mbok melorot. Nyaki benekno Mas. Gak. Aku kok Sampeyan lek jek perjakan. perjakan no ting-ting no. Tenan? No. Sumpah? Sumpah no. Wong lanang iki reso kalong. Mosok. No, wong lanang kok. Urung keslentak jaran? Oh, durung. Mosok. Urung cek murni ting-ting gawan lahir. Mosok. No. Ya kan berarti kan urung Jawa. Urung Jawa no. Nya belajaran benakno benekku ki sik. Belajaran ki karo banci sing kok nek wis lanyah rabi wedok. Iso? Aku wedi tenan banci. Ngapa to kok wedi ki? Aku kok mbok. Lah apa benekmu tak benakne? Lah benekku ora nek apa-apa. Lah iki ucul iki lho sing ngisor. Lah nyapa cok mau kok ngene bocah banci. Ora salah krungu. Mosok? Pawestri ngono lho wong wedok ayu. Napa nggih ta, Bu? Nggih. Sing kana ora. Nggih ta, Mbak? Aku dilane banci ya. Weh. Piye karepmu ayo padha lanange gelut ae apa piye? Waduh lah iki modele nganu wae. Aku wedi tenan nek kowe ketoke muacak ayu, ketoke sinden cuantik, ketoke sinden feminim nek ning omahno beyo kathokan cendak nek tulisane Puma ngono. Ora apa? Maaf ya. Karo matane mencolot. Wanita ya pakai legging dong. Alah legging. Iki mengapa ya? Oh iya padha Mas. Padha Mas lho awake dhewe yo. Ya. Padha Wong edan. Mingko. Iki malah rebok. Layak Mbak Mano. Nyapa? Aku mengarep munggahi suwenene Mbah Wo, Pak Kasun. Lah napa? Mas, aja awet sik, Mas. Kathokku cendek ilang. Lah, aja banter-banter kita kathoke Pak Wo ki. Rumah saku wae. Mau benakno sik kita tanggung jawabmu piye? Wong- Benakno. Wong aku ora nyapa-nyapa kok njaluk tanggung jawab iki lho. Ndek mau mbok ngene-ngene. Ngene-ngene apa? Benakne. Ya ampun, ya Aja ampun. karo wedok nek wedok metengan, Mas. Enggak aku Nek padha aku kowe. kan gak metengan. Oh, enggak ya. Iki lho ya ampun mbok nek guyu nyepelekne ke. Wong sinden ayune kaya ngono kok. Padune kalah dengan kecantikanku. Kalah pamor ya ta. Mas benakno tenan ki ra iso aku benakno. Aku yo ora iso. Nyanto benakne to. Ora iso tenan. Lebokno. Lebok napa? Iki lho lebokno ngene. Aku ora iso tenan. Wis mbok tutup berita apa-apa penting grayono. Wis
Wis aku wong karo debok iki lho aku. Oh takon benak niki iki lho, ya saling membantu kok sampean gitu tak bantu. Apa? Wis to rahasia. Ndak to aku ndek kurang ajar lho Pak Barok, putrane jenengan iki. Nyapa lho kok sing tekan bapakku barang iki nyapa kok urusan orang tua barang iki. Lah mosok bengi-bengi WA kok ngirimi gambar tololet. Kowe aja menyebarkan fitnah mencemarkan nama baik hamba lho. Lah nyapa? Lah aku iki ya ngomong tenan lho. Lah kok iso ngirimi gambar telolet iki apa telolet iki? Asumsimu negatif, pikiranmu nggur isine nggur XNXX hamster. Lah kuwi kok apal? Jare ya mbok kirimi no. Kok ya malah apal kono karo aku lho. Malah romangsan. Ini salam sik, uluk salam sik. Sik, mau iki piye? Ora apa-apa, ora ketok, ora ketara. Ketok isin Dedek. Tak swapluk payang ning kono. Kemayune Mas aku. Ndang Dedek benakno, Mas. Alah Didik apa? Nek nyela aku Dedek. Oh, Didik. Tak kira dedek. Mas aku kok. Dedek mano ndang. Didik mana? Benakne, Mas. Enggak mau, enggak bisa aku. Aku enggak ngerti kebaya aku. Enggak ngerti kebaya. Ru, benakne ru. Wah! Ru. Oh, lali aku padha edoke. Olah nek ora gelem tak kon benake tukang sonnya, Mas. Lah. Ayo, memang ngekei bas nyepelekne memang. Nek tukang sone gelem-gelem wae trane gaene mendem nggo trambul banci kok. Ya. Benakne, Mas. Benakne Mas, ayo, langsung saja Mas Deni. Langsung. Iso, wong kulinang untir-son untir benik. Lho, nah. Nek tukang sone langsung macek ngono, Mas. Mergo kulinang untir-son. Oh, kulinane ya senengane banci kok kian. Iso biayaan lagi awet wis tekan tukang son. Kuwi jane sik dibenakne apane. Aja ngono, Mas, iki ya ragat lho, Mas. Oh, ragat ya. Trimane banci-banci ya sumpeli gombal aku ya sepurane lho. Sampeyan berarti ya sempat operasi totalitas ngono. Tak cor beton iki, Mas. Rumangsaku kok beyuh-beyuh. Kuwi nang nganti kebayake ora sedeng lho jane. Masalah. Ngono kuwi nggih operasi tekan Amerika Serikat ngoten lho iku. Krungu kuwi tekan operasi Amerika Serikat. Mulih-mulih ning Indonesia malah jare gawe gelo. Lho. Nyapa kok Mas? Tak serik aku karo sampean. Lho, nyapa lho renek apa-apa kok. Aku bar mulih ke operasi ke Thailand sampean duet wong loro kae. Lho, duet apa mangsa? Duet lagu apa kae? Lagu apa? Boten tak omongne apa piye? Ora sah. Jadi arek gawe lagu anyar karo aku duet wong loro. Oh iya, aku ya nyuwun pangestune warga masyarakat Nganjuk, saya mau membuat rilis lagu terbaru ya ta. Jenenge judulnya apa, Mas? Bersama Mbak Manohara. Judulnya Kurban Banci. Nah. Tipung tok Mas, tipung tok karo cek-cek iki lho. Tak wae cuplikane ngarepe. Nah, cuplikane. Repe ya, Mbak, rap ya. Rapnya itu yang bagus. Ecek-ecekmu ndi? Ecek-ecekmu. Ecek-ecekmu. Gini. Wapuk wing kuris. Jenengan sing ecek-ecek. Ecek-ecek no. Nah, ndang. Oh kok ya pantes. Matamu. Jenenge lho ngene lho Mas. Engko nek renek tanggapan kan ya lumayan awake dhewe iso ning guyangan kae. Wong dalang kok kon ning guyangan lho. Nek Bang Jo ke lho Berkarya. Ya. Berkarya itu enggak harus di panggung, di jalanan juga namanya berkarya itu tidak memandang batasan. Betul, Mbak. Ngono lho, Mas. Mas yo wong ning guyangan kae ya berkarya. Berkarya gawe wedang pangku. Oh. Upamane ecek-ecek. Nah, ecek-ecek sik ya. Alah. Wis diwarai dhewe gak ngono to, ayah ki, ya Allah, ayah. Ya kok ayah. Piye? Kamu kan calon dari anak-anakku. Beyo. Aku duwe anak karo ki jane. Anak ki rek. Jan. Yo. Tipung Mas. Atak tuh. Atak endang meteng, atak. Gendang. Ayo Mas, Pak Tuk, endang meteng. Wis ta menengo ta? Endang meteng. Ecek-ecek Endang butuhe. meteng. Endang meteng. Sedot. Beyo. Iya. Ewer. Aku kapusan karo banci ning guyangan. Atak wis sewu. Jebul kliru atusan. Rukino. Rukino.
mau lagu apa? Korban piye? Aku tak mau. Aku kapusan. Aku tak cengak-cengak nyanyi yo, Ndang. Ayo ta, Gage. Liriknya gak apal aku. Aku kapusan karo bantil nang guyangan. Ser. Tak mei sewu aja bola kliru atusan. Rukino. Bok. Ketoke Mas Akbar ki ya bakal dadi banci gitu. Inilah dia cuplikan korban banci. Dijamin viral itu ya? Viral. Oh. Lah arep diwehi 1000 kleru atusan ora ya rugi. Upamane nek video-video klip ngono kae latar belakangnya pantai, hutan, rumah Jawa. Ngono ki desa apa ya enake ya rencanane? Awake dhewe kijing. Dadi bong Cina, Mas. Apa ya nek romantis sik? Ya romantis ta. Wong lah iso kok video awake klip dhewe. kok. Lah nek dhewe berduaan nyanyi to, enek demit kan awake dhewe iso rangkulan. Apa ya nek video klip lagu iso ning bong Cina ning. Lah ya sing amre virale piye kok ya? Ya viral ya ngeden-deni nyawa. Lah nek sampean karo mbiyen ki lak ning gebyok-gebyok. Ngono kae. Terus Lah niki karo aku ya genti ning bong Cina. oh bong Cina. Gayane gandengan mau loro ngene-ngene. Bake putus. Lara iku lara Mbak Meri ya. Lara kene. Lah kanggone Mbok Meri kene lho. Rumangsaku. Ayo to atur salam sik. Nggih, sadurunge aturaken salam riyen nggih. Gawa sik Mas, engko ngamen neh Mas. Aku kapusan. Tak salam sik to. Iya. Nggih sadurunge aturaken salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah. Oh jamaah, Alhamdulillah muga-muga warga masyarakat ingkang hadir datang mriki Kang Mas. Nggih. Sedaya pinaringan sehat panjang yuswa murah rezekinipun. Ya Allah jan mboten nyono mboten ngira nggih Mas. Leres Mbak Mano. Nggon sakmene ciyute sing nonton nganti umpel-umpelan. Umpel-umpelan. Tenan lho, sing ning kono lho penuh. Lanang wedok banci dadi siji. Ora enek. Enek kancaku banci sitok. Oh ya bocah to. Tak jak. Nah, sing kono lho, ibu-ibu padha nganggo jilbab, jan kene adik-adik padha nang dhuwur apa ki? Pagere wong. Nah, sing kono kae nguyuh mbae kebaran. Lah bature madhep rene lho, madhep rono dhewe bae diobat abet ning nguyuh. Aja ngrasani wong nguyuh. Lah ngapa? Wingi bar tanggapan karo aku ning Blitar. Nyapa? Teko sore metuki aku nyalami aku sampeyan. Lah ya jenenge wong nguyuh lho, Mas. Mlebu ning jeding ngono tak kira wah kok ngguri wah wong wedok kok mbuang kok ayu rambutnya dawa semiran ngono. Lah kok nguyuhe ngadeg to, Mbak? Wong ki ya aja mandang nguyuhe ngadeg, Mas. Oh. Memfungsikan apa yang ada. Loh, bukan memfungsikan yang ada. Lah wedok nguyuhe ngadeg kan ya heran to. Lah ora wong wedok nguyuhe ngadeg ora turut pupu. Usum kuwi lak wong lak usume wong wedok-wedok ngene iki nek pipis lak lungguh. Heeh. Lah aku nek lungguh praya kesreh. Kayak jaran. Maksude ki ya sikile ki kesreh ngono lho, Oh Mas. iya. Saking kedawan sikil. Atur salam to urung salam. Wis. Oh ya assalamualaikum mendoakan apa gitu. Lah wis mendoakan ngono lho, Mas. Pak Kasun terima kasih ucapan matur nuwun. Nggih, Pak Kasun matur sembah nuwun. Apa ning kono lho, gawe wedang ning mburi lho wonge. Masa wis ketemu to? Sudah ketemu to? Sudah ketemu Mbak Kasun itu langganan kawak ning Bangpo. Ngene iki ya ta. Ngene iki sing ngawut tenan to ngene iki. Ngawut nyapa? Mencemarkan nama baiknya Pak Kasun. Lah nyapa? Lah ya ngono. Lah tularan wis wis. Pak Kasun itu merakyat, Mas. Leres, Mbak. Masyarakat ya merakyat. Aspirasinya apa di masyarakat itu ditampung. Bar kuwi dindem dhewe. Ya ora apik, ya direalisasikan. Ya yo ngono maksude. Oh iso dindem dhewe. Lah ya dindem dhewe kok terus direalisasikan bersama warga masyarakat Indonesia. Kakean pengkol. Oh iya pengkol. Nah, bersih dusun acarane. Mbak pilih wonten pamundutan. Ada no, ki wis milih.
Lestari ada perahu layar sudah, podang kuning kangen lamunan selendang kuning. Podang kuning ya ya. Apa-apa liyane manut. Seneng aku podang kuning. Ya sing pelok-pelok. Yo yo wis. Aku Angel ra to nyerateni sinden siji iki. Ya ampun. Sampeyan iki kudu sabar lho karo aku. Lho, Dedek iki lagi. Alah, wong padha gembel lontonge kok iso embereng kok. Lontonge sapa mbok gembol ora mecotot, lontong mbok gembol. Apa sing pelok? Aku pengen sampean bawa sik. Kuwi lho pamuritan niku napa? Lah jadi podang kuning yu. Oh, sitokene. Kok yu piye ta, Dedek? Dedek. Dedek yu. Heeh. Aja tuh tete. Kayak anu VTV ngono. Nganu ora apa-apa yu Mary. Ki tak belajari satitik lak sesuk lak doyan karo Banji. Hei. Kangen lamunan selendang kuning podang kuning. Kangen ki sing 7 sasi ke to? Iya, iya. 7 sasi. Ya wis niku mawon. Nah, dibawane lho, aku pengen sampean bawa. Oke. Suarane jajal sinden hebat, sinden luar biasa. Mbak Manohara terkenal kok hebat kok. Sinden terkenal kok. Sinden ayu kok. Kimochi. Nyapa? Kowe iki nyapa? Ya wong iki belajar basa Jepang, Mas. Iya. Dadi live streaming wong Jepang iki ben iso nganu mirsani. Oh, tibake wong Indonesia iki pinter basa Jepang. Terus, jajal dibawani pelok. Niki sing gender wah jek enom muda tumaruna lho, Mbak. Oh iya. Heeh. Mbak Manohara. Heeh. Dalem Kang Mas. Astabrata muda-muda yang gender sing ninting ya enom. Nggih, sing ngendang ki lho kok awet cilik lho bocah iki. Ngono andene bojone kok gudi ya. Yo ayem kok. Heeh, ayem ya, Mas. Heeh. Gak kaya Heru kuwi gudi tapi cilik. Iso tekan Heru itu. Lah Heru ki nganu lho, Mas. Apa? Kanca-kancaku mbiyen iki, jaman semono. Gengmu. Gengku. Oh, circle-mu. Aku rong macak wedok Heru wis ro kandhek mbiyen. Sing klambi pink iki asline ki ya Banci. Masa to? Iya, Lah kene gagah ngono ketoke blakonan beskapan gagah. Alah. Kuwi cawete gambare Hello Kitty. Sumpah. Nggih kula pinguin kok Lho. Sumpah kuwi kan jaman tanggapane ngluyu mbiyen. Heeh. Udan deres. Udan deres. Aku ya mengru nganu jeronanmu cepoten lho. Dicepet lho gambare Hello Kitty to. Oke, jajal bawanono yu mano. Aku jenengan gandreng, Mas. Aduh. Sing bawa sampean tapi. Ya tapi aku jenengan gandreng. Iya. Gandrung. Gandrung di model piye? Ya digandrung model nganu pergoy ngono kan. Gandrung apa argoy? Gandrung Ya ketoprakan. gandrung model saiki nganggo sekop. Nek kuwi pacul ora sekop kuwi. Enggak mau. Alah tak rogoh kowe. Nyah! Hei! Mbok kira ora oleh. Tak lewek kowe. Yo. Kangen nggih Mas bawane iki. Iya. Ya. Ki jare nyapa? Kok iso ki lho. Wong wedok-wedok ki kulino rasan-rasan. Nggih. Enek wong ngene iki rasan-rasan. Heeh. Banjine metu kodame. Resek. Enggak usah didengarkan ya. Nganu ibu-ibu sabar nggih, senten mriki sabar nggih. Wedok asli kok niki. Asli. KTP-ne sare ngece KTP-ne dudono yu ora penak iki. Wis gawanen tasmu. Mulih aku. Aja wayang robar. Aku nek kene disia-sia kok. Bawa pamerno, tudono nek wedok asli ngono lho. Untung kok padha wedoke cara aku lanang napa ya tak cepot ndase padha. Ayo yo. Kangen kotan
Masya Allah, iki nek dirungokne ning radio, teh suarane kayak ngene iki mesti wonge wayu, lencir, kuning, putih. Ya Allah. Beda kaya apa? Bayangne wis alhamdulillah bareng roh wonge ya Allah naudzubillah. Ya saking ayu sing ngono. Ayune ngono lho maksude. Oh, muni ae lek tak tuwapuk kowe. Ora, gak wani aku. Sekop. Wis bawa kok sekap lho. Ya senggak. Hei. Gak aku. Sliramu dadi telenging ngati. Mas Karis niki Mas Karis. Mas. Heeh. Kang Mas pakai sida paksa. Iki kecak-kecake dibalekne ya. Kang Mas. Iya sabar alon-alon Mas. Allah apa enek kok iso Sri Tanjung kok iso Kok dalang kok balekne ecek-ecek iki apa ya enek. Lah kok nek dhuwur panggung tak nggo. Kok ya ben kono wae. Oh ben kono wae. Tinggo latihanku nek mulih. Masyaallah. Jeng, ayo bawa. Iya Kang Mas, napa panjenengan pun budek. Bawane petikit mau. Nggih. Maksudnya dilanjut Cahayu. Alah meleng Mas. Ya Allah. Was lawas genku nutku. Ya ampun sinden ayu-ayu kok sikile metu jalune lho. Pitik apa piye kok? Ora ya. Ngadeg to Mas, ngono iki yo ngadeg aku digandeng. Setuju mboten, Bu? Nah. mau. Hei. Kelone cah cilik lho. Cah cilik iki yo nginceng ae. Tutup nopo ayu. Ono kok. Damput iki. Apa enek ketoprak damput iki lho. Lah kok yo sendengan iki nyusul-nyusul. Iklan. Iklan iki. Terus Tansah leleda. Kang Mas pakai sida paksa. piye Yayi? Panjenengan ki ketoke cilik tapi kok gedhi ya, Mas. Apa wis seruh? Ya digrayai dhisik. Hei, Ya maksudnya rasa Gede tresnane rasa lho. tresnane. Iya, Kang Mas. iso Yayi. Iso. Aku ngene iki rasane kudu pengen meteng ya aku, Mas. Anu, rahimu anget ngono. Rahimku ki rasane mak gronjal jenengan demek to Kang Mas niki lho. Ya ampun. Anake panjenengan mak gronjal. Wong Kang Mas. Lah ki lho, musike ki lho. Kamu jangan lari. Hei, menyapa kok pargae ning kono lho. Kowe iso pargae ning cedak son ning ngopo ngono iki? Lah lagune ngono ki aku ingin. Wei. Lagune kaya patkai. Ya ora apa-apa aku patke. Kowe sungguh kok padha ketheke. Lanjutno. Yayi. Sri Bombo Tanjung. Ngeli ngana rikala dina pungkasan. Yayi Sri Tanjung yen wis kelakon dedaupan karo aku besok pengen duweni anak piro? Anak 10, Mas. Akeh men to 10. Niku mengke nggih mboten ndamel ndas. Lho. Ya ndase cilik kacang ijo cilik nyenil. Lah nek ra piye kok ndase Oh cilik. iya ding klelep malane. Lanjutno entekno. Piye nek diganti ndase elep. Ben gila, gilu ngono.
Glimbu. Dihidupkan suasana panggung, Rono. Suwen itu. Ya ampun. Piye? Nggonanku piye Yayi? Coba, Mas. Masa kabel iki lho. Yo. Ngantol. Sliramu nate ngendika Ya ngono tekekene Mas, tekekene. Ora aku pengin nyelametne sampeyan lho ben ora. Ya ngono gantungin pisan aku. Kok gandruk kok ditekekne kene kaya. Aku disetrum lho. Kon nekekne. Kok tak sekop lho engko. Ya. Tresna lahir terus sing batin. Tutukno aku kepengin krungu swaramu. Ije. Wis ya aku tak balik ya. Yo. Oh yo. Lah ngono wis ra kanggo. Mas no hara nek suarane gedhe ngono Jainul. Enggak. Ente ya. Yuk, kangen. Kangen Mas. Monggo Mas. Buka cen apa buka tabuhan? C niku napa? Cangkem. C mawon dibawani. Yuk. Nungguin ya. Ya. Kaget wong. pitung sasi lawas singganku. Aja duduk dulu. Tak golekke kanca Mbak Mary kon jumeneng. Oh. Nyapo. Ya iya ngono lho. Mas. Iya. Mbak Mary katur jumeneng sepotono, Ca. Ayo sepot masarnya. Sepote kan bajing loncat. Sepote bajing loncat. Piye? Bajing loncat ki merkane sinden bajing loncat. Oh ya. Iki terkenal sinden bajing loncat, Mas. Pelak ya. Iki ya banci, Mas, yo. Ora. Banci ki. Masa to? Sampeyan urung ngeruh. Ya jel ya kon ngadeg sik. Sampeyan ngertine apa mbiyen? Wedok no Mbak Mary. Ya jel sik bisa kon ngadeg. Asline padha aku. Oh. Ya jel kon ngadeg sik ya jel dibuktekne. Ayo, Mas. Yo. Sambo yo. Piye lanang apa wedok mbok ingeti? Wedok no. Lanang. Kok iso? Jogete saka bapangan kok. Sugeng dalu Sugeng dalu Mbak Mary. Wow, spektakuler sekali. Iki lho wedok asli. Wedok tenan nek iki. Lah iki operasi ning Thailand operasi wedok bareng aku lho. Oh, masa ta? Nek ra percaya delok lak lerekan modele. Maksudnya jareke kuwi lho modele lerekan. Bener. Pikiranmu negatif sih. Ini atur salam Mbak Mary. Iya. Nyuwun sewu nggih. Jeng Akbar. Allah. Nyeloke Jeng Akbar. Oke, sudah siap dengan konsekuensinya? Oh, Apa siap. itu? Apa itu? Kalau jenengan nyebut Jeng Akbar sudah siap dengan konsekuensinya? Aku mak los. Ya. Harus terima kasih. Netizen ngomong apa tak keletak ndase kono. Lah ngaku kok padak. Ono pangkate ngisore malaikat dhuwure mudin kok. Kok ngaku kok trimane. Ya, terima kasih Mbak Mano atas motivasinya. Cek. Kene iki babane begenggek. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon masyarakat Pengkol dan sekitarnya. Ah, jel sik. Ya apa iki mau goro-goro di Anu. uwek-uwek ngono wi mang lho malah nyendat. Aku ra demek kono ano. Kagem Bapak so Ibu sedaya, Bapak perangkat, Ibu perangkat dusun nggih, Mas. Nggih, Dusun dusun Pengkol. Matur sembah nuwun sampun nimbali Asta Brata Grup. Mas Akbar Nggih. sampun dipercaya, diberi kepercayaan ya Mas ya. Nggih.
gunakan yang terbaik, berikan sajian yang terbaik. Siap Mbak Mary. Mbok menawi wonten kritik dan saran yang membangun, monggo. Nggih. Kita siap menerima pokoknya ya Kita Mas. itu anu Mbak Mary terbuka atas kritikan dan masukan. Nah. Kayak Ya. nek aku ki bar dalang, ngene iki ya mesti njaluk saran dan kritikan dari Mbak Manohara. Kah? Kurang apa Mbak Kah? Manohara? Aku dadi pekerja nek dikritik ya wegah. Loh, Kah. Wong ngene iki nggo tambel isin cuma dikritik. nah maksudnya Napa? aja emosi, aja emosi. Lho. Lah porong-porong wit telale kudu wawa ya. Sinden yang bertelale sejawa Timur cuma saya loh. Iya, alhamdulillah. Bertele. Bertelale Mas Akbar. Jajal deloken. Napa? Nyapa? Tapi Mas Akbar, Nggih, Mbak saya Mary. kalau melihat Mbak Manu itu hawane ki positif vibes. Positif vibes. Auranya itu positif sekali. Ngerti. Ya ngerti, Auranya- aku nek kono ngomong rasane adem ngono koyo jejer kulkas. Mosok. Iya. Mengandung aura parkir. Berarti aku telat Mas bar mbok uyul-uyul demben. Lah positif ki. Mesti jujukane perkok ana onggrok iki. Kok gak tenan lho ki tanggal piro to yu? Nah, tanggal 3. Lho biasanya aku tanggal 10 Tuwres lho ki blas. Pokoke biar. Buat yang di rumah yang menyaksikan live streaming, selamat malam. Ya. Sugeng dalu sedaya kemawon yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri dan juga luar angkasa. Nggih, Mbak Mary sudah salam untuk netizen. Mbak Iya. Manu blas ora salam karo netizen YouTube to? Ora ngurus netizen juweh-juweh. Yo Mbak Mary ki salam, aku yo salam netizen YouTube. Mbok Manohara ora ketang seklimah rong klimahe salam untuk netizen yang memirsani di YouTube. Las hujat lah. Biar netizen tahu kalau seperti ini kan cuma gimmick saja, acting ngono Ora, lho Mbak Manu. tenanan kok. Tok. Aku tenanan lho nyapa lho. Lah wong aku dihujat tak kletak ndase tok-tok lho netizen kuwi. Kandane katoke puma lho, Alah, macan los. mencolot lho. Banci kok dihujat diminta hujat genti. Iya. Tapi salut dengan mentalnya. Ngono lho. Itu ya belajar dari hujatan-hujatan kita menjadi mental yang kuat buat adik-adik. Juga iki penabuh-penabuh barang kabeh. Kok, Nggih. lah kok terimane netizen. Iya. Wong takdir tak lawan lho yu. Tenan. Iya bener. Iya, toh? Iya. Lah aku ki ditakdirne apa? Anu lanang. Lanang. Lah iya, lah basa saiki Wedok. lho roh lho buke kae. Ngene iki jenenge gak melawan takdir. Oh iya. Nek ra ngene yo ora iso mbadok e. Oh alah, tak rewangi glosor-glosor ngene iki ampre yo gak dihujat malah nemen. Hujatanmu adalah tingkat perekonomianku. Oh iya. Kandhane. Bener. Nyuwun tepuk tanganipun buat Mbak Manohara luar biasa. Isin aku ditepuk tangane. Kaya kethek. Piye kok kleru mangsaku. Ngujat kleru, ngelem kleru, tepuk tangan kleru lho. Lah kethek ke lho bar di apa bar nek pertunjukan bar tepuk tangan lho. Mbok kira kethek apa piye? Karena keadaan mental seseorang kan berbeda-beda. Beda-beda. Nek Mbak Manohara ki dihujat model piye kuat, tapi kalau mungkin tahap belajar, tapi nek kena hujatan mesti mentalnya kepikiran. Berarti- Sing bar hujat gak kepikiran, bar hujat ngetik turu. Lah sing dihujat ngene iki. Mungkin saya- gini Mbak Mary, Pripun? mungkin diberikan trik dan tips. Ya, Mbak mohon Manohara. tip- Pripun? triknya. Tips dan Ngene lho, tips. Duk. Ya gila. Ngene lho. Ngene lho ya, tak mau. Dirungokne kupinge dhewe-dhewe. Lah aku pengen Lho, dikandani banci iki lho, kandane. Ayo Dedek Parsini. Hei! Parsinem Ibu Parsinem. Piye? Tipsnya piye? Hah? Trike. Saiki iki kita itu kok ada kok netizen. Heeh. Kita hidup bertetangga, berumah tangga. Heeh. Enek wong sing seneng ya enek sing ora seneng. Oh. Nah, kabeh kuwi ya piye umpamane awake dhewe membangun rumah tangga. Heeh. Rumah tangga itu sing apik. Heeh. Aja ngurusi rumah tanggane wong Wong liya. liya. Sing penting diurusi ekonomine masing-masing. Nah, Iya. ngono. Buat yang di rumah netizen juga begitu. Nah, saiki ngene yu, Iya. awake dhewe rumah tangga. Rumah tangga kuwi lak ya ana kurange, Iya. ana luwihe. Sing ngerti ya mung awake Mung awake dhewe. dhewe. Nek enek kurange tangga-tangga teplok-keplok kelo.
Nek turahe tangga-tangga padha lho. Ndi ya ta. Pengalaman ya? Makanya pengalaman dari situ kita itu harus tetap semangat. Iya. Mereka kita itu sebagai warga negara Indonesia. Heeh. Nek neng luar negeri neng ndi urusanmu urusanku wis enggak dhewe-dhewe. Mbak Mary donga napa dusun Nggih. Pengkol yang mengadakan bersih dusun? Inggih kula dongaken mugi-mugi di dusun Pengkol sedaya masyarakatipun Nggih. pinaringan berkah barokah anggenipun nyambut damel diparingi Amin. kelancaran. Amin. Sakmenika nandur tinandur napa Bu Brambang nggih? Brambang. Sampun panen Bu. Reginipun sae napa sae? Alhamdulillah. Ya gara-gara nanggap banci kuwi kok. Makane larang. Nggih, Makane nggih, nek ora percaya sok tak mundak nek. Dalange ya Banci. Ora. Nek kuwi lanang wis sumpah. Wonten pamundutan menapa? Oh, monggo. Ingkang dereng? Iki akeh, Mbak. Kathah. Heeh. Monggo dipilih. Aku pengen Amin. sing berdua Duet, jajal. napa yuk? Ya duwete karo jenengan to. Jenengan ning tengah kene ayo yu. Mas Akbar ning tengah. Ayo to kowe rasa diujat. Ayo. Saya itu kene. enggak takut, dihujat itu enggak takut. Ayo. Alah Iki lho kabele lho matane. Oh. Sing ndi to Mas sing nyrimpeti? Guri. Oh, guri. Mm. Walah ya. Nah, sampean ning tengah, Mas. Sampean umpama duwe bojo loro ngene iki. Heeh no. Sampean sing 3 dina mulih ning dhisik. 3 dina mulih ning kene. Emang aku dhisik. Jare kon milih. Iya, emang aku sik. 3 dina ning kene. Heeh. Terus Telung dina. Telung dina. ning kene. Kene. Sik 13 dina. 13 dina. Ning ndi? Yo awan ning kene. Maya ning kono kuning. Kono kuning. Bojo kene tak idoni tenan. Apa ya enek? Istri dua itu harus adil gitu loh. Enggak mau. Allah. Ya wis nek kowe abot kono aku tak karo tukang son Rita. Dipluntar, pluntiri. Enak kerih. Apa? Lagune Apa? duet nganu Mas, sing lagu terbaru duet kuwi lho Mas. Iki telu iki. Ya duet ora apa-apa kok ya. Masa Iki Allah. jenenge trisom yo ngene iki. Jenenge. Lah lho ket wong telu ngono ki apa jenenge? Lah Trio. Trio. Lah iya padha ae to. Tri. Heeh, tris. Trio. Heeh, Iki trio. telu. Heeh. Apa? Nah kuwi lho, lagune apa to? Nduh, lah boh. Lah iya. Aku mbodekne ya apa? Aku ki bingung. Lah nganu ngene penak-penak isomu apa wis? Apa ya? Mau wis anu lintangan swara. Dewa Tresna. Heeh. Roro Jonggrang ya Wis nek. to coba pilih iki duwite dijupuk Mas Akbar. Ya kok diklumpukne maksudnya. Di kelompoknya gue bangun masjid. Heeh. Apa wis manut apa Monggo ya? permintaannya yang duet apa Ibu? Oh, Dewa Tresno. Oke. Tuh, piye? Halo, oke no. Ya wis ayo. Ayo no. Ndang bar ndang wis. Ki bertiga ya? Iya ta, Mas? Bahaya. Ki gambaran rumah tangga istri dua. Iya. Oke, Nek nasik kono. bahaya jare mah. Aku keri ya wis, tak karo wong mendem. Isen-isen donya ya ngono kuwi. Oke. Enek sing aktif agresif, enek sing pasrah lembah mana. Anu pasrah pokoknya neriman ya enek delok to ngono kae. Sing den apik pelem iki lho. Iki demi anakmu lho, Mas. Monggo. Ayo, Dewa Tresna ayo. Nah, goyang sik, Mas. Ayo jogete piye ki? Aku ora ono. Sekop-sekop. Mesti kok sekop neh lho. Sekop-sekop. Sekop-sekop. Masalah. Nang jajal Mbak Mary apa? Nah, aku sekop-sekop kok. Jurusmu Aku apa? Sembarang. Aku berot, aku Ndang, berot. Yo, datene yo.